pahmen yang hormati opini anggen kula matur nangke katanten kuning atur tembung kula nyuwun sugeng samudra pangsami sadereng-derengipun ing mriki kula dados sakeripun panjenengan Ibu Tepok sakeluarga anggenipun nanggap efek menika mboten sekatan apa mboten lan sanes mboten mameraken galenipun iku mboten nggih amargi panjenenganipun Ibu Tepok saking bunga-bungae kagungan tutulangan disepiti kapanane disepiti tanggap efek niku nggih kaleresan niki kula sarombongan saking Kedungulu Kidul Grumbil Wargali nggih menika efek Tunggul Hulu supadosa nglubari lan kenipun dumateng para sedaya wonten dusun Mandiratan menika pilih kula sarombongan kirang sopan, kirang santun, kirang rame, kirang teranane dumateng penggalipun para sedaya kula nyuwun samudra pangsami sadereng-derengipun mugi-mugi sesampunipun ingkang putra wayah dipun islamaken dados maring kang saleh manut kali tiyang sepuhipun berguna ing agama lan nusa bangsanipun. Kaping sepindah kita puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi berkat sarasan kamujingan sageda Ibu Tepok melaksanaken adaripun ing dinten Minggu Pon sasi Syawal menika. Kapinganipun salat lan doa dipundhunaken dengan junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahabat-sahabatipun ugi-ugi kita sedaya dados pendharekipun tansah pitutur bagai tutunan ajaranipun kaping tiganipun seksenan dhateng serek sepah bersinar seorang dan sahabat kata kawah adiarani kata pembari pagi mungkin kelebatan kata wujud keseksenan dumateng sedaya anak putripun Bapak dan Ibu Hawa dumateng luhuripun saya Abdul Bakir Jailani keseksenan ugi dumateng para mbah luhur ingkang kusumare ingkang tunggah wonten dusun Mandiratan menika lan dumateng luhur ingkang sampun boten kesapon ingkang kawulan boten kawulan ingkang keping ingkang saged ingkang kepriwal boten kepriwal ingkang terlibat boten terlibat sedaya dipun aturi bekti aturi nekseni hajatipun Ibu Tepok sampun ing dinten semangke ing mriki kesasaran ugi wontenipun Sri Angin Toyagini Surya Candra Kartika Liwah Bawana kesasaran ugi wontenipun dinten 7 Rapet Bangsal sasi 12 tahun pun 8 lindunipun kawan kesasaran ugi wonten Aksara Jawi Kalibasa Wonocaraka dumunung sisi wetan, Bratasawara dumunung sisi kilèn, Padajayana dumunung sisi kidul, Pagagatama dumunung sisi lèr. Namun mriki dipun saranani wontenipun Kupat Luar yang isinipun beras kuning, kupat kangenaken kepatanipun kang sampun kang dereng Ibu Tepok sakeluarga kuning ngeningaken cipta ini kita dados manusia kedah manembah midhuru marang Gusti kang kawula jagat beras yang sudah waras netep netepaken ing dinten Minggu Pon bulan Syawal taunipun 2020 masih menika nadaripun Ibu Tepok sampun dipunubari mugi-mugi sesapunipun dipunubari seperti kapan ngajeng kula suwun kang wilujeng para selamat wonten alangan setunggal menapa tetunggi sampai kala ala ini kaya segar warase awang umum kaburan barat kagung kaya sebenarnya si jabang lainnya Ibu Tepok sakeluarga sepayang ketabrak janur kuning sebenarnya Ibu Tepok sakeluarga kayak tira malam sebuah kidul melaturi para ramu sedaya yang itu kalau rahat sini